Wih, proses pengasapan ikan di Juwana. Nganggo janggel ya lur ya. Oh ngene ya. Prosesnya ya. Ini ki apa saya? Sing iki saya. Manyong. Wih, manyong nih, gas manyong. Ini sudah jadi lur. Wih. Nah, ini gas manyong, ini kalau mangut. Iki ya juga khas pati lah ya, Juwono. Gas manyong. Harganya pira sih sini, Pak? Harganya ya tergantung ana sing 25, 30, 40 tergantung. Mulai 25. 50. 50 sing kuwedine ya. Sediten ngoten niku produksi berapa kilo, Mbak? Kita mesti ndelok tataran ya. Rata-rata pinten? Minimal, Mbak. Minimal karo tengah tinggal. Karo tengah kuintal dinten nggih. Wah. Wadah ngene ya. 50 kilo. Nek kathah, Mbak ya. Nek oh, Rata-rata 150 kilo, nak rame orang atas. wah iki. Daging itu nak sing tujuan bedanya apa? Ini petang nak ini daging. Oh, iya. Daging sing tengahan, betul sing iso. Nggih. Sing tengahan. Ini. Isian ya. Iya. 20. Pun produksi ngoten iki pun berapa tahun, Mbah? Sudah lama le. 20 tahunan. Wah, Iya. lebih malah. Nggih. Niku nak potong sing ngoten balunge niku nak. Prosesnya berapa menit, Pak? Ngoten Pak? Mboten mesti ya. Cepat paling 3 menit. 3 menit malah. Oh. Tiap hari pasti habis, Pak ya? Malah kurangan menawi. Karena pembelinya ada pasar. Mriki khusus manyong ngoten iki, Pak. Napa mboten? Napa liar? Khusus manyong. Liyane kene, Mbak. Sing seberang kali lho, Jan. Seberang kali atau rono kene tutup ae coba Jan ya. Wajan piye? Coba Jan yo kaya manyong nang seputeh. Sedep manyong, Bu. Manyong. Jan iku ireng. Oh, Ya ireng malah ya. Manyong tepat, tapi ya enak. nek rego manyong pripun Pak teng TPI Pak saya, Pak? Oh, teng pabrik tuh bahasa jenengan. Pabriknya pundi ngoten niku? Nggih. Wah. 21. Das manyong. Monggo lur, kalau mau beli di wilayah Juwana ini saya. Ndoro payung. Ndoro payung. Di sini masih tradisional semua. Pakai janggel. Radio pun tradisional. Hah? Wih, tuku apa kabeh mau? Ya ndas karo irisan barang. Wih, good.